Bilih marang semanggaken lumebet wonten ing sasana pahargyan pawiwahan prasaja. Katampi kanthi bingahing manah Baraya Agung ingkang katon jajar minangka jawat asta pikorman pangombyong desa ing kawinantun ing Pakornatan. Stop sampun sawetawis para kadang pisan ingkang ngagem busana petang kumpakat dia padha seta ing pasasitan. Kemarang ganton endah ing busana busana abrit kempangan lamun cinodra kadya wisma kawelagan ingkang busana wilis kempal busana ijo pindha tanem kamasih gumandheng kadya ijo royo-royo Pramandha yekti subur makmur gemah loh jinawi sawanipun Bapa Sutrisna dalasan sarimbit Ibu Marinep Rahayu. Kawistara para pangemban-pangembating praja saking padusunan Pagir Padesan Bumi Kinasih wana dadi kulon Bumi Pertiwi Rahayu. Katon dari tir saking katebian kanthi jurung uji sediane ganti pawiwahan prasaja kanthi mangajab dadosaken raos suka bingahing manah awit panjenengan sami sampun nderek karaya-raya hanyek